Mas Tarir ini. Iya, dah ngadeg ka. Lo ngadeg niki. Heeh. Nembangin apa niki? Nembangin apa? Lagon apa? Kowe njaluk lagu apa kowe sekali-sekali. Sinden nak njaluk lagu lho. Mbok sing piyai sing mriksani kathah lho. Lho apa enek wong wedok kok mlakune megagah ngene-ngene iki. Aku anggere roh bodimu iki aku malah sumpek aku. Ben cepet to. Mlakune iki aku sing tak tiru asine mbok dijum. Lah ngopo mbok dijume mbok cilok? Mboten ngertos jenenganmu anger pon jumeneng wah kok. Kok. Sopo? Cek mak kok-kok iki sapa? Mboten. Aku iso dijune penthung aku ngene. Ora, tegese piyaine lemo. Lah kek kaget aku. Loh. Mbah Paimin nek dugi mriki. Mbah golek yangmu kowe. Aku mbiyen iki cilikane sing ngomong aku yo nang iki. Sing ngomong kuwi Mbah sapa? Mbah Paimin Pecik. Iki apa ngono kuwi, Kang? Lho apal aku iki kareng ki apal kabeh kok. Nah iki malahan. Piye? Yeah. Bakul wak jamu. Ngopo? Mbah Petik bakul wak jamu. Wo, bakul jamu kirek ya? Mungkin iki wis nganggo sasmitrul kok sapa. Wo. Oh, Mbah Petik. Mbah Petik. Ya wae Mbah Petik kaya. Wis ngene iki mendino nganggo sarung terus ngono kuwi san. Petita, petiti. Waduh. Boten, Mbah. Boten nyuwun pangapunten, Mbah. Santai kok nika oleh kula. Bolo dewe. Lagune apa, Kak? Monggo, mbok menawi enten pamnyuwunan menika lagu ngersake. Busri nggih tesih lenggah napa mboten? Ora enek wis mulih, wong pamit aku kok. Nyuwun lagu napa, Pak? Teteh sing tresno. Oke. Pak Suwarto nanti aja buat deh. Pak Suwarto iki pakmu to? Iya. Oh iya. Wah. Renene. Oh, Mbah Petik moro meneh. Oh, wah iki nah, iki yo lagu anyaran lho. Apa? Sri Kuning. Sri Kuning. Oh, lagune Sri Kuning. Ya, iki mbok menawa Sri lak kenek loro kuning mbok. Mboten Mbah Petik. Mbah Petik. Sri Kuning. Nah, Sri Kuning mustika Ketuban. Oh ya. Ya, Sri Uning. Suning. Yo, diaturke Sri Uning. Sri Uning wae enten tetes sing tresno lah, sing pundi riyen. Yo, tetes sing tresno sing ngurus Sri Uning. Oh, oke. Ya, dados. Oke, yo monggo Mas Lis. Ya, tetes sing tresno. Dados. Ya, tetes sing tresno. Thank you.
no tresnaku ora no liya kejaba marang sliramu kakang. Wah, tresna. Ya, kowe. Aku tak rono sik ya kakang. Ya kudune iki kudune sisi nyambung terus terus ngei nyawer ngono ya ora ya. Napa? Ora tu saweran kuwi ya. Nanti dong kalau udah Dedek turun panggung. Ya. Ya. Dedek. Tresna iki ora mendoran ya. Sabar to. Bodhe cumi kok. Opo enek wong wedok mlakune kaya ngene iki. Wong sak klenger-klenger iki opo ya enek wong wedok mlakune ngono iki. Kok, kok. Kaya pitik are ngendhog tenan. Yo golek nggon. Indonesia iki mung wedok iki joget iki. Ya ya. Anu. Tanganmu iki kok iso muwi. Angel. Anu nunu nenono. Ya. Lho ya mudeng nanu nunu enono ya mudeng ya tak ya. Ngerti no wong ya. Nenono nanu nunu enono ngene lah. Ngerti ta. Ya. Lho kuwi mau Mbah, sapa Mbah petik iku njaluk apa? Nyuwun Sri Huning. Wah, Sri Huning. Menika lagonipun sinten menika? Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron Suwondo ingkang wonten Blitar. Blitar. Ya. Kutha cilik Kangka. Kangka Wentar. Iya, bener sekali. Menika kang ya. Karo sinten menika? Nek kowe kuwi desamu ngendi jenenge? Anu, Balarjo kula. Ngendi? Balarjo. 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 Balarjo kuwi
Jadi desa ini pun Mbah Harjo dukuhe pun menika Krapyak. Maksudnya kebayanan desa Krapyak. Krapyak. Iya. Oh, metune kendine Krapyak iki kok ngene iki. Nek mriki tesih mriko ngaler, ngetan terus. Ngaler. Ngaler. Wah, desa banget no, cedak Tapen ngono. Tapen, Tapen tak mriki. Wow. Wah, Tapen iki. Yen kepinarak mboten? Eh? Yen kepinarak mboten? Ya mene mampir gunamu mbok belahke pitik apa ngono. Alah ampun santai, kowe ngetan terus ngaler to. Hmm. Jenengan sakit ngaler to, nggih? Bisa. Nggak bisa. Tak pikir-pikir iki tak pikir-pikir lu malah nyek aku kok sakit ngaler to sampeyan iku. Lho, ya iso ngora iso orane musuhe ning tetep iso ngalor. Wonten mriki wonten cegatan mbok menawi mboten saged ngalir kan saged to. Oh, tak pikiri saged liwat ngidel kan ya iso. Oh, tak pikir sing nyandaki ngene sampean iso ngalir to ngono ae. Oh, aku nek kuwi ya urusanmu. Lah, iku urusanmu. Heeh. Lah, bocah iki pinter ya ngono. Sri Huning. Ya, Sri Huning. Sri Huning. Sri Huning. Nika ingkang karsin